Nuwun pangapunten sinuwun. Rengeng sowan sinuwun. Werkudara kae sapa? Petruk Aleman. Wah, lah kok ora teko-teko? Petruk, Nun, ge mrene. aku dodok. Mau dolak barek tendang dasmu. Ke. Lho, menika sinten? Menika abdi kula Petruk Kantong Bolo. Wonten menapa? Petruk eneng apa? Keng Rayi. Sapa? Ndara Janaka. Lho, Janaka ngopo? Ndara Janaka niku seneng kali Dewi Setyawati ning ra iso mateni Prabu Kurambayaksa, ora mati iso mateni Raden Kajaksa. Bareng Setyawati niku diwengku dening Raden Setyaki dijaluk. Setyawati ki tekku. Lho. Lah terus Ndara Setyaki nggih maringaken ning Dewi Setyawati mboten purun. Ndara Setyaki diajar wau teng Jawa. Lho. Setyaki diajar ning Jawa apa ning Jaba? Omong wong kleru kok. Gau. Yen jeneng wong kleru ki ra ya ora entuk. Ora ana kakang adine to. Mula nek omongi cangkeme ditata. Ora usah kesusu-susu. Omong cangkem bature kok jembambasan ora. Ya atos. Ki suarane nek dirasake atos tenan. Asli. Nek gandeng aku wong sabar ya ora apa-apa wis. Mula sing ditata, Setyaki diajar ning ndi? Teng jaba. Setyaki malah ora mboten, terus Setyaki ora wani. Ning Janaka tetep ngoyak ning kono seneng karo wedok. Wah, ngawur e. Nek urung kecekel urung manjek ini kok. Ning nek wis kecekel ya men, ha? Mula kerep kapusan Ndara Janaka. Kapusan iki ora mung sithik, puluhan yuta ngono kan. Ora kapok-kapok kok ya. Werkudara piye? Setyaki takone Manira Janaka apa kowe sing ngelike Janaka? Wah, eleke. Nek arep eleke metu njaba kono Janaka elekno adimu kok kaya ngono iki piye? Yo. Lho. Truk. Yo, nono. Oke. Ngopo mlayu-mlayu? Adus keringet. Olahraga. Janaka olahraga. Olahraga apa? Wah! Kleru ayo. Oga aku. Aku gak aku nek carane ngene iki jenenge ora adil. Nek abdine sing kleru ling ngece sak penake. Nek juragane kleru dhece ngeplak oga aku. Olahraga ndasmu. Wong tuwa durunge ndadasi. Ora trimo ye. Ayo, pripun? Piye, Ndara Setyawati sedhawuh karo Ndara Setyaki arep njaluk apa piye? Sing arep njaluk sapa? Ora ana wong njaluk. Weh. Arep selak. Arep kumbi. Bawang. HP mulai. Siomio ile. Rekamane. Daturke Ndara Werkudara. Oke. Digedhekke. Piye, Gong? Kleru le nyetel. Sing Cina. Jengkelmu ora. Niki, mang presane. Digedhekke. Nggih. Setyaki. Wonten ta, Bu?
Setyawati tak jaluk. Nadyan aku ora iso mupu sayembara ning aku tresna karo Setyawati. Kula caosaken tangan kula kekalih. Monggo. Setyawati Wonten dawuh. kowe dadi garwaku. Boten saged. Boten saged menawi kedah ngaten ingkang mupu sayembara menika Raden Setyaki kok panjenengan ingkang badhe dawuh kaliyan kula boten saged. Kula trimah melajar kemawon. Iki karawitan ngendi? Mboten ngerti. Elek kaya ngene. Setyaki yen ngono kowe ngojo-ojo Setyawati. Mboten aman kula mboten ngojo-ojo. Nyok tampan ono Setyaki. Nang tak tadung jane waduh iklane. Tabib Muhammad Ali Denson. Niki bukti otentik. Wah, jlambro Zaidan. Sing-singke wong gerak. Wah, adikku. Kowe mirang-mirangke aku. Werkudara. Werkudara. Ojo bengi ajare. Pamer le bagus apa Supardipek, sapa Supardipek. Dapure kaya ngono. Patenono bongku iki susu. Aku isih ndelok isih seneng ya. Pancen kaya mengkono. Ati kula mboten pun. Monggo tanggal-tanggal. Gong bungkus seneni lho. Mati dening aku. Apa iki, Gong? Kresna iki ora ngajar kok. Aku tuku HP nyelengi. Digepok terus. Waduh. Wah, wis rekamane ilang kabeh iki. Memorine. Memorine sapa? Memorine nang kono kuwi ana kuwi dijupuk engko iso ndelok film meneh. Heeh. Setel nang TV iso. Masa? Iso. Janaka Wonten dawuh. aja mbok baleni ndak kakangmu nesu. Inggih. Jodoh dawuh Setyaki ya Setyawati ae aja sok ngrusui karo garwaning liyan. Ngingestaken dawuh. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Kadereng raos kula samangke kula sampun lenggana. Ya wis, nek wis nglenggono ya wis. Wis kono. Nyawijane garba ruci yen perlu kowe njaluk ngapur karo Setyaki. Ngestaken dawuh. Ora isin to? Mboten. Ora ketang sithik-sithik isih akeh bledug-bledug ing bakal dadi klilip ana ing mripat. Wadyabala swala bumi sing ora trima sajae. Wah, iya. Atenang mane. Wis catur sing kula menika terus ora iso tak jaluk. Kene, nyetake gareng. Ora dipecah gareng nesu lho, ora peduli. Ana ratu rembugan kok nyetel HP. Kene. Neng, Apa? HP mar dibanting Sinuwun Darawati. Sedumuk bathos nyari bumi. Karo garenge wedi. Ling getak matane kaya arep metu ngantian. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu sapucak ing wukir marebak bangsa mirat
keneng soroting surya mega lan gunung pun rampung Ndara. Ya. Pun paripurna rampan sedalu kala wau. Mugi-mugi wilujeng ingkang kadhahi hajat nering sambikala tentrem ayem. Semanten ugi wilujeng kula sak kanca sak rombongan pinaring ana kegiatan lair batus anggenipun tansah mekaraken budaya. Sura Sudra Jani karat so bratut kami kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.